berarti kayak mulai sore iki ya. Kenapa? Jajal digoleki sik. Kowe yakin sih kok? Aku lho ora ngerti lan njaluk duit nanti. Kowe, aku lho ora ngerti. Ayo digoleki sik mau duitmu keterisot. Paling koyo Dewi meneh lali. Gitu toh. Lah iki duitmu. Oh iya mau tak kene kene. Makane aja sanuduh sik, digoleki tenanan. Sepurane ya Jojo. Ya wis ora apa-apa. Nekno ayo mulai wis sore iki.